meneng wae cangkeme ra sadar. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngeyoi. Iya iya iya. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Inggih ngestaken dawuh. Suwe banget ra ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Aku meng sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluki piye? Butuhe aku ora ngerti perkara. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara Rubak? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampean iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra sadar. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngeyoi. Iya iya iya. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampean seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah nyanyi. Ayo. Saiki kowe ngejawab. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluki piye? Butuhe aku ora ngerti perkara. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa, kowe nantang karo Ratu Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe? Ayo, nang ndi papane wong Bantayuda? Metu jaba legane atiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njaba. Ponokawan. Ana apa dene sira tak timbali malah nangis. Petro matura, ya gene ana lelakon apa Ponokawan? Nuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ana apa. Mergi kanan Karang Kadempel niki peteng. Ya, Gong. Heeh, wong listrike mati. Kowe anggere entuk-entukan ra tak kei kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Nek entuk dum berdua. Ya. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa niki mboten mireng kabar. Ora Petruk, Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka iki mboten mireng. Ora Panakawan. Pun wonten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur mula nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap kedip kecap kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya golekke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa Kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimik ya iso ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kakean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petruk ora wadul, ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petruk mbok ya sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk, kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nakula. Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saaken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten nggadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin kaping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhakane babar blas. Winganane bengi dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton, kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didum sik. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapane kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesakake kok. Kowe njaluk bapak, ora tau dikeki. Petruk dalem mundura sikik. Mundur kok, mundur kok. Lah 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 lah. Ngapae? Ngapae ngapae? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ngapunten, ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petruk. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ana ing pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang kono to, Yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Kudu jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petruk. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dibutuhke pundi? Disuwun ngampil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinuwun Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus menyang jimat kelima sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Merga Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Terus alasane Ndara Sedewa? Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet po ing ranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka baen-baen. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus lima sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijawa ing ranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka. Ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening kang kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus lima sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek mung alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo bendaramu Njodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petruk, kowe kok ngerti? Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok Antasena tukoke rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya, Petruk Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu e. Iki ngantukan. Anggere yane iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marai lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe, masalahe Ndara Sedewa iki nggodhani pustaka Jamus Jimat Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan karo Bendara nuding-nuding. Sampean ngaku aja goro. Satria kuwi nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Mongko Semar lara, isane mari nek Pandhawa rawuh 5 cacahe nang Karang Kadempel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jero lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir ta kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin, manembahe taberi, nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra sadar. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngeyoi. Iya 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 iya. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro lho. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah nyanyi. Ayo. Saiki kowe ngecau apa? Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblung kali ndodok sik. Waduh, gang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Ana-anake Semar arep ngopo? Nun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngamarta kula wujudi. Yo metu njaba. Oke, oke. Truk. Ora sembrono lho, Ndara. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki gong wis bacut nantang ora kaya kowe, kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis bacut nantang ngene iki wis luweh. Bangane kowe karo aku lengan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti. Metu sapa? Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka Jamus Klima Sada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati didherekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati? Iya. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk? Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Remata Majati yen tinembalan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur nang Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora ngerti perkara. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa? Lho, ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Ratu Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe? Ayo, nendi papane wong Bantayuda? Metu jaba legane atiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe. Metu coba legane aku. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu apa? Inggih. Lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Iku karepe dhewe. Aku kenal Nyun pamit Sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Mbebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude Panakawan. Mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dhewe nganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kothak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku mesuk-mesuk Petruk disaduk, rame teng jero gludak-gluduk gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandhi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun nggih Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati ngono nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Petruk ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung ki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do rondo. Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh iya. Nggih mun ngoten mawon nggih mengabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati, Bagong. Oh iya, Nak. Nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tonyo modar kowe. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ngono nggih mengke ndak selak Petro malah gelut karo Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Are. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong. Pun nggih? Mbuh, ora caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampung-rampung ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora duwe perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe kok cerewet. Ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Siriwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andakawana? Inggih. Pangling kali kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Nggo dit 300. Kangge menapa? Nek silise panjenengan menika ngampil dalenipun kunduraken. Iki iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae piye? Inggih. Monggo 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 300. Ah ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung saurna Patih Andakawa. Maju kene Dimas ngestaken dawuh. Ertatit wileting gada. Danyangkung manguncang niti benjang sangaji mijil lati nyongedali wuwus ong ong Gatot wonten timbalane ngadhawuh Rama Kyai Antarja wonten timbalane ngadhawuh Rama Kyai Antasena. Piye Pak? Anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsaning wong tuamu. Dina samengko kowe tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk. Wonten menapa dene paduka Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kanthi bolong. Petruk wis wani karo bapakmu. Petruk wis wani karo wong atuhamu Jodipati. Malah sajae Petruk sengaja nantang karo Werkudara. Wah, ing atase Panakawan wong batur teka wani karo wong atuhamu. Mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kanthong bolong cilik mbok bondo tangane mbok krincung sikile. Gedhe yen perlu Petruk tegelana Aku ora sudi duwe abdi jenenge Petruk kantong bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati. Mula Gatot dina samengko mangkata golek ana Petruk, ora iso ngaturke Petruk ana ngarsane wong tuamu, aja takon dosa tak deplok siramu. Mriki ngestakaken dawuh. Antarja wonten timbalan. Goleki Petruk. Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati. Aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk. Lho nggih ngestakaken dawuh Antasena. Piye, Pak? Golek ana Petruk. Petruk aturna marang wong tuamu Jodipati. Sik. Nek Kakang Garukaca Kang Antarja saguh goleki panakawan Petruk, nek aku diskusi sik, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon. Mesti eneng perkara, mesti eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petruk kuwi. Petruk ki abdi sing setya bekti karo Bendara, abdi sing bangun miturut karo Bendara. Kok nganti Petruk wani karo bapak? Petruk mbelani makmu cilik Sedewa. Lho. Ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Kinarya tumbal wadaling praja ing Ndorowati nggone ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula sawujajar. Wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajahe ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu. Wekasan Sedewa tak tundung. Petruk sowan ngandhake Semar loro, mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe. Gandeng Sedewa ora ana. Petruk muring-muring. Petruk nesu karo aku, Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu. Mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku. Cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sirahmu Antasena. Sik, Pak. Perkarane ngono kuwi. Ya. Nek perkarane ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku, aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing beler dhewe. Kok sik ora perkara beler. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kulino gelar, kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru-kleru. Wah, Caidan. Caidan turune cah bambung. Kowe ngerokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung mak cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak. Mak cilik Sedewa tok tundung mergo nggondhele pustaka Jamus Lima Sada. Ya to? Ya. Nek miturut pitunganku mak cilik Sedewa bener, mergo pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Klima Sada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Ndorowati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arep sing ngendika kuwi Siwa Ndorowati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi nyilakake saka mburi ki akeh. Dadi upama Siwa Ndorowati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggep ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru, ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Ning wis tak antepi, nek nganti do wani njotosi Petruk, iki salin perkarane. Aku ngewangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe wong loro, ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gatot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang Antarja. Aku ora mentolo. Aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendhong karo Petruk, tau tate dikudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakani karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sing tak rada mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu, nek ora iso dibenerke paripaksa aku wani karo bapak. Gatot wonten dawuh, mangkat. Mangkat kono. Ora usah tekan goleki Petruk nang kene wae yo dadekke sisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun pangapunten Rama Kyai. Nyuwun pangapunten menika mangke salin bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten perkawis ajrih. Nanging lingsem menawi dipun pirsani dening Sang Garing para kawula ing atasipun putra Jodipati sami regejegan. Kula nyuwun pangapunten. Antarja mangkat, nyuwun pangapunten Rama. Tinimbahanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten sakmangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, arep ngopo kowe? Piye saiki? Iki iki aja manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek mungsuh karo Petruk. Kono njajal. Aku ora usah ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalahi karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti Petruk ki arep Panakawan kawe dewa ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar ki Sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk ki isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wah, satriya kondang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung wesi, ning Petruke ngembane wesi sembrani. Kowe arep ngantem karo Petruk, Petruk mengkari buka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Lah arep mangkat-mangkat to. Kang Antarja ki mangkat to. Petruk kae ora tedas upas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang nggo lawuh. Mula nek karo upas apa wae Petruk ki ora temomo. Iya Dimas, wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora usah wedi, anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Turu dengkulmu mlocot. Gatot nyuwun pangapunten, Antarja nyuwun pangapunten. Wah, Petruk alabrake dhewe. Nek ora dingonokke karepe arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa iki ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning gurung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrape Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Iya, Dimas. Malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak Bapak Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama. Ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Mengko aku dosa. Tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang. Wis aku sing nyandang. Yo aku manut Kakang Antarja. Yo aku manut Dimas. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Ndatang nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ora sing aku ora mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur, nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka, Truk. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Ha kowe, aku ya katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ha urung arep metu kok. Lho tegese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa apa ora luwih cilaka? Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya iki kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimane urip mudhar watur. Neter ketrimane urip, Truk. Sisan gawe wong neter ketrimane urip iki aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, heeh. Kuwi isone ampuh ki merga saka kersane sing gawe urip. Wah. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus iso nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Heeh. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Merga entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firmane sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Heeh. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Omonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Niki cilaka ya awak dhewe. Mlayu ayo kok mulih yo. Mulih piye? Mulih nek nganti mulih ning Karang Kadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah dhiar kon piye, maju ya mudar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Truk. Heeh. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledhog. Sidede blegedobo. Si blegedobo, sigedede blegedobo. Angel kata-katane. Heeh. Ngono wae. Wis diiklaske, mati ya wis wong urip iki dinteni apa? Kejaba ming modar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara kok kowe sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh, ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Ora gendhandapan. Mulak-malik kok. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk-tutuk ngono kok tutuk-tutuk saka kene ya ora apik. Kok ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta. Yo. Mlayu nang ndi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane mati tenan. Ah, modar tenan iki. Kowe ngapa? Kowe ngapa? Halo. Mlayu nang ndi? Rono. Mati, Gong. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara iki ngandhake anak-anake. Gatotkaca Antarjana. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatotkaca Antarjana cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Gatotkaca senengane nguntir sirah. Heeh, aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja, Ndara Antarja nyembur. Aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena, kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena, Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le pethuk. Kowe mbiyen di SD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat dirempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksude nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Nang apa ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le pethuk, ha ta? Guyon. Ciluba. Wis wong tuwa kok diciluba ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama niku? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang, cah kendel e. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panomane mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus mlipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Heeh. Lah aku ki mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong kon bontotane kon ngrincung sikile. Mudar ora kowe tekan kene, tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Gargoco Kakang Torjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo benerke omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Gargoco, Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenana. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau ora tok idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jijik. Ngelake. Ha iya. Terus carane ngene, majuwa mengko nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangi ning ketoke mung ngapus-apusan ki, Truk. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara-lara tenan lha nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekan ing pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes, bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae. Nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to cah iki ora? Ya ya gawe ya nanti, le nyewa nanti. Lho, lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah biyen seneni simbahku biyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh biyen ki njukoke wayang nganggo sasmita to. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhane. Anggere muni ngene Gatotkaca. Nanggre dalange Anoman. Nang dalange sapa? Antasena gundulmu mlocot. Ana wonge. Ana wonge, ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengke nek diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggugu ana Baladewa ngembali mati glenjang nang kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora, ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles, mati tenan kuwi sing nang dhuwur sirah kuwi kutil, kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-ambegan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ngleleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki, Mas? Cekmu. Aku kok pangling ya? Karo ceke dhewe kok lali. Wis suwe ra pangling aku. Wis ndak kokean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ngasepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking bung. Ical wujuding Lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud nata Mandura miwah Raden Werkudara. Waduh, lehku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mawon. Ora do lungguh ngisorone. Bapak Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis malih, Truk. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kowe piye to? Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep mesti ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Iya. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudhar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku medhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara sudet. Aku dereng mlendrung. Apa nek sudet kudu mlendrung apa? Ha kudu ora ketang sithik. Ora mlendrung ya nasib. Diapure ra. Rada maju, Truk. Nggih. Coba saiki aja nganti ketara, tak tes, tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakdhe, pangestuku tampanana. Ndak gegem ndadekake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa wae, Truk. Ora wis wis angel diganti wis gawe wis. Nyuwara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang. Wis wis aja doah-owahi, aja doah. Anu apa rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak owah volumene. Nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omeh wawe wawe wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, ke ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yai? Pangature Baladewa kakakku slamet. Pun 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 ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sembrono, aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do lingguh kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakdhe. Wis ora usah kuwatir, aku sing bakal nandhangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Manggon to, Gong? Angel rono. Bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki ning kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Neng kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong, engko ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sik sing methuke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kowe arep endi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Ndara Antasena kaya ngene iki men iso mirang-mirangke Nata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet, Truk. Telake mingsle. Ngacing. Nyuwara gedhe ora bali-bali. Lho, lah, lho, iki nang Baladewa karepe piye? Panus maning jajalan iblis lanat. Iki aku kok ngedep kaca iki piye? Iki sapa iki kok nantang cara Baladewa iki? Wih, aja. Jagat Dewa Batur ya jagat Maitungara aja ngawuh gawar ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora panglingi. Iki suarane Petro iki sing iso ngembari karo aku iki meng Petro. Iso nyuwara padha karo Baladewa meng Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Es, ora sandat aku yen gunem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani pati. Wah, kelakon mati jeneng aku, ha.